haula wala quwwata illa billah. Dari antara orang sebenarnya dan dumateng sama roti berada di jadi khusus dumateng saya kita bapak Yesus satu waktu dari TV lalu rumiin membesarkan sama dari syukur watan syukur Allah Subhanahu Wa Taala dan sementara itu kenikmatan kehormatan dan kesempatan kepada kita sekalian sehingga untuk dari kita sempat menapakal saya berbicara saya mengakhiri kita untuk ini acara untuk belajar punika alhamdulillah dari punika dimawang dan dari keluarga Rasul kalau tindakan alam satu dari kita nopo tapi kalian salawat salam dan sakatur kemajuan di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang sarga jangan sahabatipun yang kiamat Allahumma amin. Kepada para jamaah di belakang hormati langsung kemauan memiliki boleh berkemasakan sunan adicara sampai kita lampah wonten dari punika adicara sepeda kepada pembukaan adicara kami kali kita sambutan saking sedikit adicara kami kedua beberapa sanggap rohani adicara kami sekawan beberapa acara inti wawasan ibadat adicara kami tangsal beberapa lain-lain dalam doa dari mulut. Kemudian para jamaah dari belakang hormati mengacara sepeda punika kita buka sarang-sarang nanti wawasan nomor kita nastafir syarifah islamana wa ahluna wa salafuna wa baruna sholihun Allahu yidhafiru niyata nabi niyatihi wa amalana fi amalihi ala hadiniyah wa likulliyatin sholihah nahdurina wa sunnah qasidana wa bijami'a hajatina wa hajatikum min hawaiji dunya wal akhirah wa ila akhiril Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun mugi kanthi wasilah menika kawau saged nyawisaken sabanjuripun acara adicara wonten ing dalem punika. Adicara kami kali ini sambutan saking suruh ibad ingkang dari punika dipun wakili Tuhan Bapak Kabeh tukang mesong panjenenganipun wekdal katuraken semoga. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi washabihi wa tabi'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tumateng para alim wa ulama sepuh ingkang tansah kula dherekaken dados nasihatipun. Wateng sedaya para kang masaki sedaya jamaah Baitul Hasan ingkang tansah dihormati. Kula minangka dados wakilipun saya Tulbet inggih menawi panjenenganipun Bapak Karyoso saha Ibu Mukarana. Saderengipun adicara dipun ajengaken monggo tansah sesarengan muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring saya jajaripun ngantos ing dalem menika. Sedaya jamaah Baitul Hasan sakit kembang manggung dalam pun Bapak Daryoso Allah sebagai Sayyidul Bait ngapuraken panggung dengan tanpa utami. Ugi selawat salam kula aturaken dumateng Junjungan Kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula sabatipun jenengan dinten mulyana amin Allahumma amin. Dumateng para jamaah Sayyidul Hadat ingkang tansah kula hormati kula atas nami Sayyidul Bait ngapuraken panuwun mbok pilih kanggen keluarga Bapak Daryoso saha Ibu Mukarana anggenipun maringi tempat kendaraan ugi pasugatan juru lagi daya mawon kirang sopan saking ugi suposipun nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathah. Mugi pengaosan Ibu Hadat ing menika dadosaken barokah kursipun Bapak Daryoso saha Ibu Mukarana umaga dumateng sedaya jamaah Baitul Hasan sadaya. Konten ingkang saged kula aturaken boten kula matur kathah pribadi menipun nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathah kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kedua, kita sholawat sampai pada manusia berbaik yang berbakat rasa dengan cukup waktu itu nanti dapat terbit setelah itu nanti cara kami tiga berkata sedikit sampai rohani langsung kemauan dengan kita sebulan maulud nembe mawon kita sarang-sarang maos albaris haji tujuan itu arba libat nasar maupun azab itu kita sedaya nembe memperingati maulud Nabi. Berbicara dengan maulud Nabi atau peringatan, kenapa niku kita sedaya pati anjuraken memperingati maulud Nabi? Kenapa kita dianjurkan untuk memperingati maulud Nabi? Pertanyaan kenapa kita dianjurkan untuk memperingati maulud Nabi? Niku pertanyaan sing 600 tahun sakwisipun Kanjeng Nabi wafat. 600 tahun sampai Kanjeng Nabi wafat. Niku ada suatu pertanyaan kenapa kita dianjurkan untuk memperingati maulud Nabi. Karena pada waktu niku wong-wong Islam sak sampune Kanjeng Nabi wafat niku kathah tiyang-tiyang Islam sing boten berpedoman kalih Quran hadis sing diagung-agungkan niku fatwa-fatwae para ulama sing dipentingno niku fatwae ulama sehingga umat Islam waktu niku nggih akhirnya berpecah, akhirnya saling menyalahkan, saling membid'ahkan, saling mengkafirkan sehingga umat Islam itu lemah. Nah, melihat keadaan sing kados niku, wong Islam wis padha antarane napa bertengkar utawa merasa dirinya yang paling benar, kelompok dirinya yang paling benar, sehingga muncullah satu sosok sing namine Sultan Salahuddin Al-Ayyubi niku duwe ide saiki kudu memperingati maulud Nabi niku tasih ide. Berarti ide pertama dicetuskan oleh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Dalam perayaan itu pertama kali yang merayakan maulud Nabi adalah Abu Sa'id Kaugabari, yaitu yang bergelar gelaripun yaitu Al-Malikul Mundobaruddin sing memerintah ning negara Irbil atau Arbila daerah Irak. Itu sehingga raja niku juga karena melihat kondisi negara ini diserang karo kaum kulit putih, wong Islam niku tertindih ora ana doyone kalah karo negara-negara barat, sehingga dirayakanlah maulid Nabi tujuannya pun untuk mengingatkan wong Islam mau sejarahnya Nabi awet kelahirane ngantos perjuangane ngantos perang-perangnya sehingga menduwe kesemangatan. Karena pada waktu itu kan Nabi kan dengan semangatnya berperang walaupun itu kok sekedhik tasih umat Islam tersebut karena semangat membela Islam ya menang sonten dalam perang Badar. Perang Badar niku pira wong Islam iku 313. Sedangkan wong kafir kan pira? Ana 900 1000. Tapi nang apa 300 lawan 1000 bisa menang karena duwe kesemangatan untuk berjihad kanggo syiar Islam. Lah pada waktu itulah niku Abu Sa'id niku merayakan niku besar-besaran dirayakan sampai 7 hari 7 malam. Yang mulai wedhus pe mati 5000 wedhus.
ayame 10.000 ayam panggang. Kue roti niku ana 30.000 piring. Niku tujuannya niku apa dalam 7 hari 7 malam niku dibacakan nopo sejarah Nabi. Sehingga waktu niku ide pertama saking Sultan Salahuddin niku ya kon ayo priye nek diadakan peringatan Maulid Nabi. Akhirnya para ulama sepakat setuju. Nah, dibuatlah niku napa sejarah akhirnya atau saiki muncul sing arane Al Berjanji. Berarti niku idene Sultan Salahuddin Al-Ayyubi kon para ulama iku nulis sejarah. Sehingga Al Berjanji niku sampai saniki digunakan untuk ketika kita bacaan Maulid Nabi. Nah, itulah makanya kita dianjurkan untuk memperingati Maulid Nabi niku kan ngakah-ngakahaken mau sholawat. Nah, mriki dan punika sekedhik niku kula maosaken nggih punika fadilahipun mau sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi'u fi fadilah sholati utawi kitab kang kaping 4 fi fadilah sholati ing dalam fadilai maca sholawat ala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ketika kita maca sholawat, apalagi niki mangke juga tentu belajar niku kata sholawate. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong sholat kang maca sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun wahidatan ing siji saambalan berarti Gusti Allahumma sholli ala Muhammad niku tok. Sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man. Gusti Allah maring rahmat karo wong sing maca sholawat sepisan kaya mau pira asron 10. Awaken dhewe masyaallah sholli ala Muhammad sepisan bae Gusti Allah semaring rahmat salam keselamatan kowe mau teng 10 wis ditikel maning tuhan kelebihane. Makanya Gusti Allah iki majibaken salat, majibaken poso, majibaken haji. Gusti Allah majibaken salat, Gusti Allah ora salat. Gusti Allah majibaken poso, Gusti Allah ora poso. Gusti Allah majibaken haji, Gusti Allah ora haji. Nek Gusti Allah milu maca juga bayangno. Saking keistimewaan, saking karomah niku. Saking besare Gusti Allah juga ana kan Kanjeng Nabi. Makanya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Salat ora krana Gusti Allah ora bakal diterima. Zakat ora krana Gusti Allah ora diterima. Tapi nek maca sholawat ora krana Gusti Allah jan ora krana sing penting aku maca sholawat ibu apa kowe sampe ora tetep diterima. Tuwa-tuwa sing ana Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah langsung maringi 10. Niku lah hebate men sadurunge Gusti Allah ndamel langit ndamel bumi, Gusti Allah wis ndamel sing arane Nur Muhammad. Pertama sing dadikan Nur Muhammad. Makanya Kanjeng Nabi ki yo nabi sing pertama juga nabi sing terakhir. Pertama diciptakan itu hanya sebentuk cahaya, belum jasad. Nabi terakhir ya setelah dengan berupa jasad. Nikulah hebatipun. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong sholat kang maca sapa man maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun alfa marote
ing sewu ambalan lam yamut ora mati sapa man hatta yubasyira sehingga den gunakake sapa lahu kateman bil jannati kelawan swarga sing sapa wong maca selawat ping 1000 akan diberi kabar gembira dengan surga. Niku sing maca selawat. Nah, mulai sang tendengipun maca selawat ya sedaya niku mangke supaya kita sedaya niku angsal syafaat. Saiki nek dipikir Kanjeng Nabi ku ora sadene macake selawat ora sadhe suwunake rahmat ade karo Gusti Allah wong Kanjeng Nabi ku wis diterima segala amale tetep mlebu swarga. Nah, apa kita sebagai anjurkan juga untuk sering membaca selawat. Intinya apa? Kados toyane gelas diisi banyu wis kebak. Kok isih diisi kira-kira luber napa mboten? Tetep luber gelas isi semene diisi banyu wis kebak tapi isi diisi ya tetep luber. Nah, kita niku ngarep-ngarep lubere banyu. Ngarep-ngarep lubere maca selawat. Nah niku. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong salat kang maca selawat sapa man alaiya ing atase ingsun salatan wahidatan ing selawat kaping sepisan. Salat mongko bareng rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man biya kelawan maca selawat mau asyron ing 10. Waman lan sapane wong salat kang maca selawat sapa man alaiya ngatasi Kanjeng Nabi ngatasi ingsun Kanjeng Nabi asyron ing 10. Salat mongko bareng rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man biya kelawan maca selawat mau mi'atan ing 100. Sing sapa wong gelem maca selawat sepisan Gusti Allah paring rahmat 10. Mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah ing atase man biya kelawan maca selawat alfan ing 1000. Waman lan sapane yang atase ingsun alfan ing 1000 lam tamus mongko ora bakal gepok utawi ngemek ing man sing maca selawat apa anaru geni neraka sing sapa wong gelem iku kehebatane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong nasiya kang lali sapa man salatan ing maca selawat alaiya ing atase ingsun takut aktoa mongko tetep luputan sapa man torikul jannah. Jadi kan man ahabba syai'an dapat kasuro tikru. Sing sapa wonge seneng sesuatu ini mesti akan nyebute. Apa maning jangan seneng karo ceweke, tetep cewek itu disebut-sebut terus. Orang awam, orang ini berarti bisa tersebut. Nah kita sebagai umat yang man ahabba syai'an sapa seneng suwi-suwi kita cinta karo Kanjeng Nabi mesti akan nyebute Kanjeng Nabi. Kita sering di segala sesuatu ini kita tetap maca solawat maca solawat ini karena kita cinta kepada Kanjeng Nabi. Makanya kita ikan nyuwun ngakeh-aken maca solawat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam akulan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mamin du'ain ora ana saking donga illa bainahu angin kejaba antara donga mau wa bainas samai lan antarané langit apa hijabun aling-aling hatta yusolliya sehingga maca selawat sapa man alaihi yang ngatasi ingsun. Faidah sholat mengkalani maca selawat sapa man alaihi ingsun in harko mongko buka utawa bedak apa dalika hijabun mengkono-mengkono aling mau warufi alan diangkat apa addu'au doa. Sing sapa wong ing donga tanpa membaca selawat
ya, doanya tidak akan sampai, karena di situ antara doa langit dan langit itu ada yang namanya hijab, yaitu aling-aling atau satir atau penutup. Doa tidak akan sampai ke atas ke kehadiran Allah kalau tidak ada bacaannya sholawat. Sehingga ketika kita membaca sholawat, di situ penutup itu langsung terbuka, doa langsung naik. Makanya biasanya kalau kita berdoa yang pertama adalah alhamdulillah, terus sholawat. Setelah itu akhirnya juga diakhiri dengan bacaan sholawat. Itu untuk membuka hijab, membuka tabir, membuka penutup, sehingga doa itu bisa sampai ke langit. Mungkin awal, mungkin walaupun sedikit enten manfaatipun bagi kita, mengingat kita, memikir kita, sehingga kita benar-benar ketika kita cinta kepada sesuatu maka kita akan selalu menyebutnya, dan karena kita cinta kepada Rasulullah Nabi Muhammad kita akan selalu baca sholawat, apalagi ini dalam musim pada bulan Maulid, dan juga nanti, dan saya ingatkan lagi bahwa nanti pada malam Rabu ini akan ada peringatan Maulid Nabi di masjid. Sekarang pelantikan muslimah dan fatayat, kita sama-sama rayakan perayaan Maulid itu, sehingga perayaan Maulid Nabi itu sangat sukses, sangat meriah, sehingga mendapat barokahnya dari perayaan Maulid. Mohon bulan pertanyaan kata acara pun ini beracara inti wasan ibadat yang bertumbuh di masa berarti mendengar kalian pun masyarakat semua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka